Oke Pak, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bayamku dek entek dijibuk sapa? Mbak Kemi Untuk pira dek sore? 70. 70. Ya Allah. Nah, esuk iki dijibuki Mbah Kemi. Iya tak jibukane, guys. Ini jibuk saiki ae, Pak. Seter Mbah Yami. Nek menawa iki dijibuki, guys. Oh. Nah. Arek iki. Jan iki urung wayahe, Pak asli. Urung wayahe. Ya iki pasangno bener apa ora? Mbah Sriani tak bagei. Kayak di kosan Teresa. Apa ro? Kayak di kosan. Cari kayak Mbak Kemi. Bekos nah. Kenapa? Kayak ngisriam. Wis oh. Ya mendina setara kono kok. Jos. Ketoke rondok akeh, guys. Wong nambi, wong merahe padha nambi. Sregep. Tapi ketoke rondok akeh, Pak. Dudu nyampe awan biring ijek iki. Iya. Tapi nek dijipuk ya wis pas, guys, sampe. Ya, Pak ya. Ya. Amin. Dene gede. Nanggure arang-arang. Anu nek cacinge iso penguripane iso. Nanggure arang-arang, guys. Mergo oh ya arang-arang. Guru itu iso tremblong tok. Lagi ku ya nanti kayak tremblong. Ya sak marai suwe ra tau nandur yo. Golek. Ya. Jos. Yo nek kelan ki lho pemirsa. Tak kei nek terima bayem ya Pak ya. Nek dhuwit ya aja kok penakan kowe. Aku dhewe golek dhuwit mbok jaluk. Mbah Sriami mesti duwe akeh Pak engko. 5 ae ya Pak. Karek nggo tuku pecel ya. Nggih. 5 ae ya. Arek Nek kak engko nang kakean wedi. Bayar. Yes. Mbah Kempret, cipuk Mbah Kempret kok. Mbah Kempret iki sok 70 kok. Jos. Mantap. Jajal piro ngono lho kok coba ngene iki. kerep ya tok. Jajal regane piro pemirsa, payu. Nek akeh ya untuk diakeh. Ngene iki adine nek murah Pak kowe ning soro aku. Lupai. Cukup bakul. Ah nek murah Mbah Kempret yo duwe dhewe. Tapi terus entah karena sisi ada kuwi berarti ini tanduran dulu. Sing gede entah karena cara apa ini. Serene. Lah ndekne ki sawah nggone Karsono ya akeh rek. Sosono kok. Wong merah. Sosono ngarep omah ya disebar gitu. Lah iya. Apa sing dibakul? Ya Allah. Tapi sakmene ya wis pas, Pak. Dodonge opo.
Nek arang-arang yo mbok. Mundur sih, nek bayi ini ki cepete mbayani ya. Wis 5 ae Pak jajal. Wis sejinan ta gak entek. Kok ndang ijek ngono wong iki. cilik men. Cilik apa? Bayang sakmene kok cilik iki lho. Kok gede-gede ya loyo. Bejinak apa? 5. Si, loro, telu, papat, 5. Nah. Kok kalah kok ngono kempret men. Yes. Lah yo. Iya, anggap iki dienggo mergawe, Mbah. Ojo ae, Mbah. Ajine apa? Seteng lah. Yang dia dienggo mergawe iki. Saiki nggo piye? Oh, kali Pak Grandong tangi. Grandong tangi. Iya dong, Grandong. Sik. Woi, Wong perainan iki tak kontuk ndang turu wae ngono lho, yo gak gelem iki ya ta. Rasa enek nek wong melek. Wah, amit-amit tenan. Kok turu wae ngono. Prei iki mbah acara apa kuwi? Bayem ning pasar wake bareng didol ora payu dijablok dhewe lunyung ya lunyung ini iki aku ndek jam piro ya jam jam ngopeng piye lah cah gone dhewe ya didol dhewe ndek ganger sampeyan ya wong iki anggere larang iki ya ning iki mek neh sibuk rong dina wis dik piro nggih selawe wis gak kena ngutuk beras nek 12,5 pinggir-pinggir tak tanduri koro terus tak adai ya Allah bunga kurang bayan ya ora sugih nek cukup bisa cukup ya sampai mangan ngono wis kutuku dedek kutuku beras manuke ku lho. Sapa? Kusik toplek japlek ya mergawe kok. Anake nyampe ra dirus. Jarek lurek suwek pinggire. Rapan nangis. Tak. Enek sing nulungi. Jangan mas. Jangan no. Wong iki prei-prei ya turu ae ya moh kok. Krasa ae ngono nek wong merem. Nek wong melek kok gagenan ae ngono.
Udah merem mau kena opo. Yen wayah esuk jagone turu rame suarane padeng kemrusuk aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nantara pari srengenge ngoceh lontarane Mo wis tak sedinahe Pak jajal iki adik piro guys kena nggo tuku tempe mbek yo tumbah Pak sing gembel Pak tempe mbek Angger bae ini gampang-gampang angel. Saya pasane dinane iki nayo. Cuma pencuri anggo Apa jenenge? jeber. Dipangan apa jenenge? Pak, niki lho sama akeh saiki akeh sasine. Sanae pisan. Ngumpul-ngumpul koplok. Oh, sik to, Pak. Iya, wis serah aku. Rek mbok warai iki lho. Nek wedine iki apa ora mbak dikis. Angger dikopiok. Oh. Pinter meneng. Terus telo, keren dik terus. Dikku YouTube-an utuh. Enggak pakai kelir. Saniki ya seneng ger, tapi ki awake ndek kae situ ya petrol ya Pak yo. Ya nandur-nandur niki pekat pinggir kono gudang arep kae lho. Gudange Cina kuwi lho. Oh, ala sing nanduri sapa? Japlik. Weh, ngono iki mumpung sangen ger. Wong peko saiki peko. Iki jane enak Pak dodol iki. Terus duwe nggon iki. Ora sah ngeler apa jenenge? Sak. Sak ya Allah. Ya wis. Kecukupan ya wis. Alhamdulillah. Tidak pernah wibir-wibiran. Japlek, japlek. Sik. Apa ini? Terus guys, turunin antar. Ya Allah. Nek ngonteli ngene iki nggih payu pirang pun jajal. Yo ngene iki nek ngonteli. Sakne. Siji. Loro. Telu. Papat. Hitung-hitung ya pinter hitung-hitung ini apa sih loro telu papat siji loro telu papat mau untung sejina kok ya bugang ya Allah goblok kok ora sithik-sithik guys, bayam itu nak buat upit-upit nang ini amis ya, nak jadi mau ngono tok. Stone rasa. Walah bayang.
Yes. Dek, kamu di rumah? Ini ikut. Di rumah apa ikut? Wes karek kowe. Mbak Mur aja keteko. Kena gue tuku tempe gede. Itu dek jam 12 ya Kak. Itu mau pasar. Anak murah tuh soben yo mbok. Pakai berata tetep enggak. Aku sampal sampai bayang dek. Sampai bayang tuh sampal. Sekarang belum. Nak murah. Sakit. Pasar dulu ya. Oke, wegah mlaku ki wis tuwek. Mlaku wis pekoh iki. Bayeme akeh, Pip. Bah, bayem siji nak gak gelem. Bayem iki. Kabar pisan. Rah dhewe. Balam. Aku lah Dek. Guys. Guys. Mbak lam bayam sejina. Bayam, Mbak. Oh, akeh lek kadane kok. Ora gelem. Iyalah. Ora nek wong gelem iki. Bayam, Mbak. Ora dhewe lek barange, ya Allah. Iki Mbah Kemi iki rake bingung iku. Wis ana pasar kono. Yes. Total bayem ora payu yu. Mergo dodol pitik ra iya laris. Dan ya rapayu ya guys, karena bayem di sini banyak sekali karena hujan-hujan. Kandari kok estah pokoknya rapayu karena bayem banyak sekali. Rene estah. Mbak Jo tukone bayem tuku iki dina. Oh ya, kadane nek larang dadak. Tukone bayem. Wah, nek tuku bareng loh, jare sapa wae didelok kok sing ora-ora. Mak, bayem mak tukone mak. Sedina tok bayem, sedina tok mak. Kowe nandur bayem mak. Wis tak kira aku ndek kowe mbok ijoli brontal ngene ya. Wis apa ngono lho. 500. Alah ayune. Aduh nek nandur barenge mleot 500. Ijol apa, Mak? Ya wis mbok ijoli apa wis karek kowe. Alah lha ya. Timun sigarane ayo bangun negarane. Wes. Ngawas tasing 500. Ketok apa? Lho iya ta, Mak. Ala dawa sing nandur rendhek. Padha dipadana kaya cakle. Capek lah, bojoku, anak bojoku ya pinter kok. Wes mbok ijoli apa kono? Ya wes. Ya wes untuk sarapan mak, ras dhewe. Nandur bayam sejina. Entuk getuk.
Barang bayem para. Mbak, janek larang wes. Alah ora, dikecang dhewe. Entuk getuk. Gane bangun telaku ku dikeki dhuwit. Iya, njaluk lah. Entuk getuk permesa alhamdulillah dikeki rego 600. Kok Mbah Kenu paring ya 400. Iya mah ngaku tawasin ora mah. Getuk apa ora? Nah, doyan getuk apa ora? Apa wong ayu wae doyane? Wong ayu coba bener mah wis mah. Ini ora ada apa-apane wong ayu. Tenan orang, ora bokong ana kembut-kembut. Alah. Getuk ra doyan. Iso wayahe mangan getuk. Tahu asin ya Tahu asin wis ta. Nggih. Jaluk sik nggone mangun dhuwit telo ndek ngene terus dikeki, guys. Yuk. Adol bayam entuk getuk. Getuk, iya Mbak. Nyala, Mbak. Lah, Mek. Bayam iki murah, Mbak, Mbak. Kok kudu Mbak murah? Nek loro, Mbak, gak apa-apa. Siji. Gak apa-apa loro, engko Mbak Macok wis. Iya. Hah? Lah ya, guys untuk getuk iki, guys. Anakku jajah tak dolangi getuk doyan apa ora jaman cah saiki. Rafa. Assalamualaikum. Jawabannya piye? Waalaikum. Alhamdulillah. Biarpun mana HP tetap kalau ada orang salam harus dijawab. Tak warai iki lho panganan spaghetti. Oh, bareng tuwek mbok ngenekno. Wes iki jajal panganan spaghetti iki. Iyalah, bismillahirrahmanirrahim. Jajal cah saiki doyan apa ora? Sik. Ketake doyan. Mantap. Cah saiki yo ngono kuwi nggih. Ya Allah. Andani kok ora doyan cah jaman saiki. Bismillahirrahmanirrahim. Cah saiki kok doyan getuk. Ono nah. 1000 nggih nggih. Enak. Ya Allah. Iya hewu. Jual bayam. Ini jualnya senengnya bayarnya ya Resang. Enak wong gelem nuku ngene senenge bayarnya. Bayam murah wis pokoke. Nek kamu ngene istri kamu cetok. Bayam tek ketoke bayam gak bayam raja, Pak. Sing godhong lincip-lincip. Siang. Nanduri rasa hakah-hakah. So enek sarepe poso lho, Pak. Poso ngono kuwi, bar bodho ngono kuwi larang. Bar bodho ya akeh wong nduk. Wis seminggu, ngono ki seminggu ya wis bodho kupat. Poso ya mangan jangan bener, jangan asem. Asem kok ya. Enten bodho. Gurih Pak enak. Enak. Enak lemane. Gurih. Apa bu? Ya padahal. Tapi mantel tok teloke yo rapik. Rapik iki kok yo. Apa ya? Ini mbah rame ora nek. Mungkin supeng lho. Bayam lenggonem kira nggih sarang sih ya. Mungkin murah. Iki anggere wis murah iki murah. Kelar-kelar nggih Dam, ya Pak ya. Murah. Murah. Wis gak iso. Ini sakem kok sithik-sithik tok ora.
Gede 50. Gede jam gede 50. Terus gini. Sapa nek? Waluyo. Walah. Betul bayam ketok. Oh, bayam ketok. Bayam ketok ki larang, Pak. Tapi wong Mbah Kemi ki jam 1 kok. Maksudnya jam 1 ngono lho, Pak. Dadine yo esuk ki akeh. Untuk bakul-bakul. Nek sawan ya bedah. Ini ki sesuk ngono ki nyang-nyangane 400 300. Ini kurang wong tani. Nek wayah larang yo sak meneh entuk dik 300 punjul. Ini paling entuk dik 50.000 dak wis apik. Harapan telong ini urung mampir Pak. Dek saya wis kena ngunggan jelusus ya. Pak wis sing kebanjiran iku lho Pak, aku ya Allah Pak nunggu dhuwur gendeng ndang Sumatera. Ini ki Pak Aceh. Aceh ki tek udah tek tsunami ayo Pak yo. Coba cedak gawan apa ya? Cek laut apa yo. Kok men tsunami ayo. Lah cuti ki Rembang yo ora tau tsunami ki. Padahal yo cedak kok nek dipitung. Yo kuwi laut tek padha ae dik. Ora krungu Rembang kelep iki gak enek iki. Kok Rembang teko Pati kiri Pak. Iya iya, cuti yo ora krungu ya Allah. Marai akeh sunane piye. Sunan kan akeh wong Kopati. Aceh ki malah jare Serambi Mekah nek muni kok, Pak. Aceh ki nek muni malah Serambi Mekah. Tapi kok bencana enak kono ya. Aceh ki jare ngedekno negara dhewe pin marai. Indonesia wis gak panggonane. Mau dibantu iki lho Pak, malah trake dibuang. Trake dibuang malah. Jare truk kuwi mok trimo wirawiri ngono tok lho, jare nggo gawe konten. Walah, iki konten kreator rono ngono bongkong. Ape nulungi malah dibuang ngono. Lah wong lesu ki sami ngono mau Pak ya kudu muring-muring. Mulane Pak KDM ki anu Pak. Anggone montor mabur. Walah wong kuwi jan ceblok-ceblok nang walah. Pak KDM walah pikirane wong desa tapi cerdas. Apa jenenge? Pejabat konten kreator. Yo ora apa-apa lah wong konten kreator wong dhuwit yo ora dhuwit negara ae yo. Oh dhuwit wong luar negeri kono kok. Kira-kira nek sing dienggo dhuwit wong luar negeri ngono. Oh sing dienggo dhuwite wong luar negeri kono kok. Ndek entuk dhuwit lah kuwi konten kreator mbok nyek. Sing delok akeh apa sing delok apa ora miliaran lho. Miliaran gak kena nggo bantu piye yo Pak yo. Dinyek Gubernur Jawa Tengah. Halo guys, dinyek. Ojo ngenyek Pak. Oh, konten kreator iki duwe akeh tanpa trimo ngen. Halo guys, ini bukan sama masalah. Iya. Dinyek karo Gubernur Jawa Tengah. Halo guys. Oh, halo guys iki duwe akeh Pak. Itu malah wong sing cerdas, wong pinter. Ya kuwi mau digunakan media yang sesungguhnya yang bisa menghasilkan dan tidak merugikan orang lain. Untuk duit malah kan nggo bantu-bantu rakyate, malah nggo tuku beras. Lah pamane beras lho sak M lho nggen nggo tuku beras wis gak kena dienggo anu. Lah sing delok penontone Pak KDM berapa jajal? Wakeh. Oh, alah otak-otak cerdas tuh namanya. Tidak. Mama, berapa dia yang Roblox? Ibaratnya ora duit korupsi, ora duit apa ngger. Duit bekerja. Oh, sini guys. Apa itu sarapan su?